Durung-durung aku wis payu mek brondong. Nggih. Nguri kira. Pundi? Nguri kira. Iya ta, Mas. Sampeyan seneng karo Mami Okta? Yakin? Loh, padha jare. Padha soalnya ruh aku mau nang jeding. Bareng sampeyan ta, Mi? Bareng arek. Adik ngomong dodok tang ngadeg nggih. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kirang kompak sing ngajeng akeh sing gak jawab. Apa maneh sing mburi belas. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya ingkang rawuh. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi seniman sedaya. Monggo dipun jawab sareng-sareng. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula kali Mbak Inge ngaturaken sembah nuwun. Donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Ugi mboten supe Mami ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa. Mriki Bapak Kepala Desa napa Ibu? Hah? Sampeyan karo. Sing penduduk kene Bapak napa Ibu? Bapak. Matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi kagem bapak-bapak panitia ingkang wonten wingking kula niki. Ya disingkur ya gak apa-apa ya Mi ya. Nggih. Ugi sedaya masyarakat Manyarsari nggih. Matur sembah nuwun Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Ugi atur kunjuk dumateng dulur-dulurku channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh kang kerja bareng sesarengan channel YouTube Budi Wijaya TV. Tengkene Budi Wijaya TV wonten serial komedi humor. Nggih. Wonten ludrukan. Nggih. Sing terbaru yuk Campur Sari Delewong Anti Galau. lan babile jenengan kepingin pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur saged mirsani ten channel YouTube Gundul TV. acara dalu menika yuk kasengguyung dene sound system THC niki duele kali napa niki? Enten
duelen apa mboten Mas? Mboten. Ada. Oh, wonten dulurnya sendiri. Nggih matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini. Lighting-nya yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Dan super khusus dulur-dulurku sabu. Endiki sing sabu tepuk tangan. Matur sembah nuwun rawuhe penggemar setia Budi Wijaya dan juga antusiasnya ya Mami nggih. Sangat luar biasa. Maine Budi Wijaya sampai Probolinggo, Banyuwangi hadir semua grup sabu. Terutama matur sembah nuwun kagem sabu Sobo Punden Abah Solikin saking Balung Pangkang matur sembah nuwun. Ugi saking Wotan Sari Lamongan Tikung saking Umi Balung Mojo matur sembah nuwun. Ugi Wotan Sari. Wah teko nggih yuk. Nggih. Saking Asem Gede Bungaria kagungane Abah Didi. Nggih sugeng dalu Asem Gede. Ugi saking keluarga Dalem Setro. Nggih. Tim Kopior Setro Abah Roni. Abah Roni Abah Jarwo matur sembah nuwun. Ugi tim pedhot jalur langit wah kompak kabeh iki dulur-dulur wis teko. Ingkang rawuh ing dalu menika matur sembah nuwun. Pasukan Cangtare matur sembah pasukan nuwun. oleng Trangseng. Oh saking Trangseng Mojowuku. Sugeng dalu. Nggih matur sembah nuwun rawuhipun PT Agrem Kaji Jamian. Nggih sugeng dalu. Bos Bekecot Abayanto ingkang sampun rawuh calon penanggap sugeng dalu. Nggih Abayanto matur sembah nuwun. Yuk. Nggih. Perlu diperhatikan dan kawit apa jenenge diperhatikan ya. Nggih. Bagi penyawer nggak boleh naik ke panggung. Nggih paring pirsa kagem penggemar setia Budi Wijaya. Mbok pilih paring napa niku Mi? Bunga-bunga sosialnya sama seniwati Ludruk Budi Wijaya bisa dibawa panggung kemawon nggih. Ampun dados ing manah penggalihipun saderengipun nggih Mas. Nggih pun yuk. Padatan sapan nggih menika Bedayan Sekarsari Serba-serbi badhe dimiwiti sesarengan duo. Apa? Jamian. Oh Transjatim. Transjatim. Nggak lali aku. Jamian yang ngrekes mulai urung. Lah kok saged Mi? Rupane kaya bodrek. Genep setahun niki. Kena amandel. Nggih langsung kemawon untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswati. Itu penampilan Kendi
Ugi matur sembah nuwun kagem keluarga Sabu Cinandang. Oke, Sabu Cinandang. Sugeng dalu ingkang dipun pandhekani Bapak Gandul. Oke, deh. Di belakang Ning Adis akan saya tampilkan Ning Dias Aprilia dan Ning Rani Asmara. Ora butuh kae-kae butuh kumong nyambut gawe walang kekek mencel nang tembok abar maneh mencel nang pari aja ngenyek karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati sapalape kabalon darah tetes lampi kekitiran bukan permili bukan saudara siang malam jadi pikiran Walang kenging kantor jenengan sami sesarangan Mbak Dias kali Mbak Rani. Ingkang salajengipun Sing duwe gunung Cupak Ning Sanana Semerbaksem dan Ning Marsa Aulia. Salome sampun kapireng sesarangan Mbak Sanana kali Mbak Marsya. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, juga seorang muayang terkenal di kota Jombang. Ning Nyantika Dimasari, Ning Kiki Amelia, dan Ning Ani Kumala.
kirang katur jenengan sami monggo dipun lajengaken. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky. Bapak kula ingkang sampun rawuh sugeng dalu. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, kulane Jawa. Aroma manis, kulane Jawa, sing ireng manis, duwe sapa? Aroma manis, aroma manis, aroma manis, kulane batu. Semarun Bapak Lurah sak grupe. Pengreman asli Budi Wijaya ning Pokoknya tak Reni tungguin. Ananta ning Ma Rijem. Empat sekaligus ning Susan Warsono ning Titin Subayu. Pengreman asli Budi Wijaya. Anjang-anjang taline rewe, aja dipandang anak sing duwe. Mira-miring golek itu dongeng ati. Yelah piye, eren nyatan baliang ulon tiwas edan orang kelakon bayeme lemu-lemu ayam menuju ketemu cari kawong suwe pinggire atene bingung angka pikire elang ono ora buta kae-kae buta ngomong nyambut gawe samajang kawulane aja kula wis carane Wira-wiri golek itu dongeng ati. Elah piye jare kawong diwiru limo, atine bingung ditinggal lunga. Sepina bali matur sumanuwun suwane Bapak Lurah Aji kang sampun rawuh. Oh, Pak Lurah Haji matur Nggih. sembah nuwun rawuhipun. Modelmu. Modelmu, Mas. Nggih. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di tahun ini. Ning Endang Sukentut dalam sinetron Galak-galak serigala. Ning Sartini dalam sinetron Ratapane Ibu Tiri. Yes, luas sak solahe cemang betone anjuk pasuwiran nate kepethuk care lenga ngangsu ning Bengawan Solo suwe ra ketemu
langsung kemawon tumriki kula aturaken senior-senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantu Pelamongan, Ning Mary saking Mojosari, Ning Irma Arifin saking Jombang kanthi beksan bedayan Jula Juli. non stop. Wong prawira mati lelah punakura tetes pondo sarine kecap bekala setya kula yen ora liya marang sira patot lamon lamon tempo mama. Gimana kalau wau sesarengan sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi patatan saben bedayan Sekar Sari serba serbi. Yuk yuk. Nggih. Sepina malih matur sembah nuwun sowane para warga. Sehat selalu pinaringan berkah. Langsung kemawon belender nengene Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang sumangga Mas Jono. Deno kandolane ati tekane nyulayani. Iki dadi lanang ceritane. Sehidup semati among ono ing lati rasa sayangmu telah pergi menghiraukan aku lagi. Deno kandolane hati tekane nyulayani. Mas jane aku tresno nilakno aku lunga ati ra kuat
perpisahan. Turun. Kok nemplek apa ini? Sekarang Kamelia kata jenengan sami sampun. Informasi napa Mas Jono? Dari perwakilan Karang Taruna Desa Mriki. Tebangnya nyuwun Deno. Dikasih tebangnya Deno dari Karang Taruna Dusun Mriki.
Kutang Jombang arane Jawa Timur tratae uga disebut kota beriman bersihnya kampus dadi nyatane kota santri ya pancen Inggih menika kala wau adicara pedayan Sekar Sari serba serbi ingkang dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Yuk yuk. Iya Mami. Wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kodam Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Jeraing suka kutu yang lantas podo bejo-bejane wong lali cek bejo sinilik among rasa ki among wektu sumbu kali kahanan sampun. Kula Mami Oktaseli merintih di malam hari Lan kula ning Ida Wijaya ngaturaken sugeng talulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Witan baru anggang itu